Adik-adik, Dek Nova, Dek Dila. Wilujeng dalu, Mas Wilujeng dalu, Topeng, Mas ya. Sarawita. Rasane sampeyan angger nyawang dolalak iki keprimen, Mbah? Dalam? Rasane jenengan angger nyawang dolalak sing kaya kowe primen, Mbak? Seneng Mas, seger. banget. Nggih. Yang mulane penontonnya membludak ya. Nggih. Tepuk dasarnya Rame langkah banget. barengane. Nggih, Mas. Dasarnya gimangsan terang. Ya perdana nyunan tanggulangin lho. Nggih buka buka pasaran ya, Mas. Jane iki Februari. Pripun? Jane iki maune tanggapan bengi iki kudune dilaksanakan ki bulan Februari jane. Diundur nggih Mas. Ning diundur bulan Mei terus mundur maning. Mundur maning. Kita nang ngaring bulan Syura. Alhamdulillah. Katanya ya Pak Kades ya jan luar biasa ya. Mangga ya lestari lagune ya. Nggih. Nggih. Mangga niki nggih enten sing nyuwun lagune Napa? Denok Denok. kali anak lanang. Napa Denok riyen? Kersane. Niki saking Pak Kades Tanggulangin lan ugi Bapak Eri Kades Genggeng. Oh nggih. Mangga lestari sing nyekar Mbak Umi. Oh nggih nggih Nah, nggih, manut Denok mawon. nggih. Nggih. Denok tak. Denok ya ki viral. Denok sing tenang ini lagune ya. Ojo kuwatir urun nopo bakal tak upayake. Mangga Mas lagune Denok berpacu dalam melodi. Oke. Bersama Sekar Buana berpacu dalam melodi.